Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang dahat kinurmatan Bapak Dr. Joko Sukoyo SPD MPD minangka dosen pendidikan basa lan sastra Jawa Universitas Negeri Semarang miwah kanca-kanca ingkang kula tresnani. Saderengipun sumangga kula lan panjenengan sami ngaturaken puja lan puji syukur dumateng Gusti Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring rahmat saha hidayahipun sehingga kula lan panjenengan sami saged makempal wonten ing adicara dinten menika. Keparengaken kula badhe andharaken sesorah kanthi irah-irahanipun bahayaning rokok. Para rawuh ingkang kinurmatan, wonten ing sajroning rokok menika wonten kandungan-kandungan zat kimia ingkang saged mbahayani tiyang ingkang rokok lan tiyang wonten ing sakitaripun kebul rokok. Bahayanipun rokok menika saged ndadosaken penyakit kanker. Para rawuh ingkang saged kinurmatan, produsen rokok wonten Indonesia menika paling ageng dening negara liya. Amargi menapa? Amargi sumber daya alamipun wonten Indonesia menika kathah sanget ingkang kagem damel rokok. Produsen wonten Indonesia menika mboten 100% salah, ananging tiyang ingkang rokok menika dugi salah rumiyin amargi boten maos tulisan wonten ing bungkusipun rokok menawi rokok menika mbahayani. Para rawuh ingkang kinurmatan, kula panjenengan sami mangertosi rokok menika nyumbangaken devisa negara kanthi kathah, ananging cak-cakanipun boten pas nggih. Amargi menapa kathah ingkang dipunrugiaken kayata bocah alit, bocah enem ingkang taksih sekolah inggih saged tumbas rokok amargi reginipun rokok menika wonten pasar inggih murah. Kahanan kayata wau inggih boten pas to. Para rawuh ingkang satur kinurmatan, rokok menika boten nglanggar aturan, ananging nglanggar hak asasinipun tiyang-tiyang manungsa ingkang kagem ngirup udara resik. Para rawuh ingkang satur kinurmatan, sumangga ingkang taksih dados perokok aktif saged ngirangi konsumsi rokok, menawi saged inggih boten usah ngrokok mawon, kagem njagi diri pribadi lan kagem njagi tiyang sanes ingkang panjenengan tresnani. Para rawuh ingkang satur kinurmatan, cekap semanten anggen kula matur tuku kupat ing Sukoharjo, menawi lepat kula nyuwun pangapura. Akhirul kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.